Yamaka Waga, syair ke-15. Ida so jati beja so jati papagari ubhayata so jati so jati so vihanyati diswa kama kilidhamatano, yang artinya, di dunia ini ia bersedih hati, di dunia sana ia bersedih hati. Pelaku kejahatan akan bersedih hati di kedua dunia itu. Ia bersedih hati dan meratap karena melihat perbuatannya sendiri yang tidak bersih. Yamaka Waga, sair ingkang kaping 15, ingkang werdine. Ing donya iki dheweke sedih banget. Ing alam sabanjure dheweke uga ngrasakake sedih. Sapa kang laku candala bakal nandhang sedih ing alam ngendi wae. Dheweke sedih lan sesambat awit weruh marang tumindake ingkang ora becik.